Niki lek nyekel mic piye ya, Nek? Iki. Jepitke kuwi rak ya iso ta. Jepit senengane. Atatin ya bekas penari angguk kuwi. Nggih. Asli ra ngapus. Lah mbiyen ya ngono kae, Mbak. Nek aku ora tak nyunyukke ngono ora. Sugeng dalu, Pak De. Hah? Ya sugeng dalu wis ora apa-apa, tak undang Pak De, Mbah sakarepmu. Ya, sugeng dalu Mbak Anting ki meneng-meneng putra dalang lho no, putra dalang. Putrane Mas Sun Gondrong saka Tulungagung. Oh. Ning sekolahe ning Yojo. Terus ya wis bangane mula-mule melu bapakne luwung melu aku wae sing cedhak. Oh iya. Tur ya wis dititipke karo bapakne Mas Sun karo aku. Oh iya, ya ora apa-apa ya, Mak. Ya nembang Ting. Napa? Hah? Napa? Caping gunung kok napa piye? Caping gunung. Heeh. Caping gunung gagrak Madura. Ya. Madura. Diaturake. Kawani sing apik. Ya. Barang dikeploki kok malah cincing kok. Suarane pancen apik tenan nek Jasji. Nek muni nembang ngono suarane dan mendayu-ndayu. Nek wonge jan leteke. Mosok tasik letek, Pak De. Piye? Tasik letek wae. Raimu ya dinaik perawatan ping pira wae ya rupa tetep ngono kuwi. Iya. Ora bakal iso resik. Nganggo keruk barang. Lah nggih nganggo keruk, Pak De. Iya, kon keruk kuning, ya. Kuning Ratin. Ya rada beda ya bawane mah beda. Terus kembang no
kuwi ngapa? Mboten napa-napa, Pak. Oh, tak kira Mengen iki kok kemeng. Wong sing nyuwara cangkeme kok sing kemeng tangane. gringgingen. Oh, terus Panas ujan lengaling sayang Cepi gunung ya kanca-kanca mangga ayo. Aku lambe wiyaga kon muni sayang kok wagu. Iya. Terus make binek ka make binek laben laben lake napa Pak Di? Ngomong apa ki mau terakhir mau? Lake. Lake iki napa Pak Di? Saru. Ora saru wis. Nek radong malah rasa ngerti wis. Inu menason berse Ya. Cara Madura ya, Mbak Anting. Nggih, Pak De. Ya, diaturake. Yuk. Ki jaman Kendange mau ya di sore mau dites ya apik banget. Ya. Barang pentas malah ora muni. Kok mesti ngono ya, no? Iya. Monggo. Syukur bisa
Piye? Banter lho, Pak. Apa? Banter. Ya ora apa-apa. Buanter kuwi nek cara Jawa Timur. Buanter. Alon bae to, Pak De. Hah? Alon. Aja aku sing tok jaluk alon, sing ngendang iki lho. Iya. Kowe nek wis suwe ra ketemu rase karo sing ngendang ta. Iya. Mas. Mas. Mas apa? Mas. Mas Denko. Mas Denko. Heeh. Alon mawon, Mas. Alon-alon, Mas. Aku iki dhewe ning kene. Ora apa-apa kowe kancane kok dhewe piye? Aku sing joget kelenger, Pak De. Heh? Kelenger. Ya sing diangkah Denko pancen kowe bendang klenger. Iya. Alon-alon ya, Mas Den. Iya, Dek. Mas Den. Iya. Iya, mangga. Syukur bisa Lah piye to? Sik apa? Mau aku nyanyi. Kok karemu piye to? Alon kleru cepet kleru. Kalonen. Kalonen ya. Ya kalonen. Nah, tak tunjuk tumblang ngono semono ya. Ya rada cepet sithik. Oh iya. Yo. Saya sepiro, Pak De? Mangga, aku ra dong kok dadal sepiro. Yo. Syukur bisa Ya ngene iki iramane ngene iki. Malah ngekakak ora. Ya kan aku perhatian to, Pak De. Karo sapa? Kalau penabuhe. Nah. Ya Mas, ora meng lho nyapa kok he? Lah iya to ya. Kowe iki dibanterke kebanteren, dialonke kurang banter. Kula mboten baleni lho niki. Wis rasa ra apa-apa. Yes. Ya. Ngendak. Wis. Brose tiba to. Mulane nyantelke iki ora ning kono. Iya. Dicobloske ning kulit sisan to. Ora bakal tiba. Ya pancen bener ya Maya. Kina susulan awala no. Ya nyuwun lagu Pamer Bojo Mbak Elisa Orkarus saking KTP Komunitas Temanggung Perantauan. Oh iya. Paling Mas iki ndong nglindur kok nglindur. Lah iki ora nggawa keyboard, ora nggawa apa-apa kok pamer bojo. Iya. Dikira campur sari mbok menawa. Mbok menawa lho nak. Iya. Ya engko dijoli liyane sing iso nganggo gamelan. Sing jumbuh karo gamelan ya nak ya. Ya pancen bener ngono. Iya. Ayo Mbak Elisa. Ya, jumeneng Mbak Elisa. Mbak Elisa Orkarus Alaso. Ya. Presiden sing wingi mlebu neng apa kae Net TV. Ya. Acara apa jenenge iki? Apa patroli 8. Iya. Seneng aku. Pacake napi wae. Aja ya, Pak. Lah iya, ya wis. Dudu napi. Acarane apa acarane? Ini talk show. Oh, ayo ini talk show. Iya. Iya. Aku ya nonton saka omah. Wah, seneng kok aku bangga kok no. Iya. Sindenku udah mlebu talk show ngono kuwi seneng. Iya. Ngono ya. Nek perlu ora ming Elisa. Ning sinden-sinden sing enom-enom ki aja ming trimo dadi sinden. Berkibar lebih tinggi dari sinden. Iya.
Muga aku tak golek sinden-sinden liyane. Nek sampeyan iso berkibar iso terbang lebih tinggi, aku malah bangga. Iya. Kaya Elisa kuwi mbiyen tak kukup, tak ajari nyinden, saiki dadi terkenal iso mlebu ning talk show. Iya. Ora masalah, ora apa-apa. Iya. Pak Seno yo dijak lho janene kuwi nek. Nendi? Yo kuwi dijak talk show karo aku nek. Tapi ra gelem. Sapa? Sing biyen kae. Lah aku ra wis matur to. Aku ki wis umur 47. Aku arep ngopo meneh? Aku dadi seniman kaya ngene iki senengku ra jamak-jamak. Bungahku ra jamak-jamak. Yo. Biasa. Aku iso anu jenenge iki pentas nang ndi papan nggawa wayang kulit tekan ndi papan kuwi bungahku ra jamak-jamak. Kowe durung dadi bocah. Nuwun sewu aku ora pamer, aku wis pentas di 7 negara Eropa, Amerika. Luar biasa. Dalang panutan tenan iki. Tenan, dadi aku wis nggawa wayang iki tekan kono-kono kuwi wah senengku ra jamak-jamak, banggaku ra jamak-jamak. Kalau dihitung udah berapa tahun Pak Seno? Lha ngopo? Mulai wiwit wayang jadi dalang Pak Senone. 91 aku iso mayang. Wong aku 91. SMP iki iso mayang. Mlebu SMKI aku iso mayang. Ditinggal mati bapakku ning kono lagi tergugah rasaku. Aku nek ora nyambut gawe mayang, lar goleke sandang pangan mbokku nganggo apa? Ya, Terus aku belajar mayang. mayang. Sapa-sapa Nabuh juga. Iya, nabuh ya tak lakoni. Ya. Berarti udah lama ya Pak Seno ini. Maksudnya hidup dari budayaan ini, Wis hidup dari banget. wayang Ya, kulit. mula nek ana piyai sing ngandhake ana bocah arep sekolah ning pedalangan ana ning Karawitan, ana lho wong tuwa sing ngunekke anake, kowe nek sekolah ning seni iki arep mangan apa? Ah, itu sering itu. Saya juga sering dibilang gitu sama ya orang-orang. Lah sekolah seni, ya sekolah seni ki ngopo, sesuk dadi apa, gedene dadi apa ngono. Mesti ngono. Tapi sudah terjawab ya saiki Pak Seno bahwa saya sendiri juga dihidupi oleh seni wayang kulit sendiri. Luar biasa. Betul. Ya, mula kowe kudu tresna karo seni wayang kulit kuwi. Ya, direwangi kaya ngene melek saben bengi ya, Mak. Iya. Tapi rasa melek, rasa kesel kadang-kadang ana sing nakoni karo awake dhewe. Bucange niku lho istirahat. Hari apa, jam apa? Wong kula niku mboten mikir. Kula iso turu 2 jam wonten iki bengine mayang wis semangat meneh. Watone sing ngedhep kelir ngene iki rasane wis luar biasa. Senenge ora kaya-kaya wae. Luwe-luwe ning Marakas kene. Marakas kene penontonnya luar biasa. Banyak sekali Pak Seno. Ngono ya. Berbagai penjuru. Sing padha lenggas mene akeh, mbuh terhibur mbuh ora ning niate awake dhewe menghibur. Itu sudah merupakan sebuah apa ya? Amal ibadah. Betul sekali. Ngono ya. Kalau melek iya wis kaya wong poso ya Pak. Nek wong melek kuwi jarene wis kelebu apa prihatin ya. Heeh, prihatin. Ya, dadi nek sing do melek iki ya melu prihatin. Bener kok ya. Dadi aja nyempelekke wong melek iki prihatin tenan. Mula Sunan Kalijaga kae tau dadi sugawe suluk, jane ora tembang ning sing tenane suluk. Suluk Aja turu sore kaki ana dewa nganglang jagat lan sak piturute. Kuwi ya tenan. Iya, ngono ya Mak. Iya, prihatin tenan. Ngono ya. Iya. Ayo Mbak Elisa, iki wis nggih wonten cawuh menapa, glok nembang menapa Pak Sino. Saya suwe saya teka. Iya. Pak Marsito Pondok Ungu Perme minta disekarin Gubuk Asmara dinyanyikan oleh Sinden Tatin. Wah, Tatin bengi iki luar biasa. Ya laris iki. 3 wisan lagune. Kabeh layang iki sing dijaluk Tatin kabeh. Iya, wis ben. Idola. Esuk nek ana sinden mulih lambene digip. Mergo nembang saking juwe ya Mak. Iya. Ya didum-dum no. Iya. Didum-dum. Monggo Mbak Elisa arep nyekar apa? Napa? Ya ning pamundutan Gubuk Asmara ya ana. Nggih, Gubuk Asmara. Diaturake. Dicendolke. Mengke cendole Pak Tatin mawon nggih. Kok kan nyuwun pamer bojo. Nek pamer bojo niku ngangge gembot, mboten saged ngangge gamelan, ngeten. Gembot ki apa? Kibot kok gembot. Ya. Mengke cendol dawete pas lewong mawon. Sugeng dalu diaturi titipan kagem para sinden saking Bapak Giono Polda kaliyan Ibu Gita. Nyun lagu Podang Kuning sampun dipun betakaken jajanan kagem paranggana. Wah, matur suwun. Iki sik wae apa? Podang Kuning iki. Ya.
Bodangkune. Wis dimenehi jajanan to. Nggih. Bodangkune napa gubuk asmara? Bodangkune engko gubuk asmara ana sing nembang dhewe. Nggih, Sendika dawuh. Apa? Sendika dawuh, Dara. Krungu kok senjegok dawuh. Iya, pandhake kirek. Monggo, ya. Nadyan wujud temong peksi Saya juga mau mengucapkan terima kasih Pak Seno, utamanya untuk Pak Kondang, luar biasa. Kemarin kita di Jogja seperti apa susahnya mengurusi Hari Wayang Nasional di sini, luar biasa betul. Ya. Keren sekali Pak Kondang. Nggih, matur sembah nuwun penyanyi sugengipun didedikasikan untuk wayang. Iya. Monggo, ya. Iya disiarke streaming sa. Nggih, streaming napa mawon niki. Dalang Seno Channel Dalang terus Seno Channel. apa mau Pesona, apa mau nggone Mas Pur mau Pesona. Ya Pesona streaming terus. Nggih, BWK Jabodetabek wonten boten? Andika Multimedia apa ya ora kleru. Iya, matur sembah nuwun. Total wis sing nonton 3 channel iki 23.000. Wah, luar biasa. Matur sembah nuwun. Ya. Ya, Pesona Wayang Indonesia, Sanggar Cemara lan Dalang Seno. Sanggar Cemara. Andika Multimedia. Wah, akeh banget sing do nyiarke streaming. Ya. alus manis tur mrak ati Neno Sewingkon kula lono goleki si podang Neno ipo bunga henga tiku nyanding bisa dadi ya, mangga. Esuk awane ngomah wis ora kerasa uyuran anggoleki sing tak sayang ora krasa esuk
Wonten dawa malih napa sempon. Wah lah iki tenan. Iki luar biasa iki bengi iki malamnya Mbak Tatin. Betul sampean nuwun nggih, Pak. Heeh. Oh ora aku to, tak kira nek aku. Sugeng dalu. Nggih, iki lho kebari lho. Kagem Mbak Tatin. Sambah limbuk keluarga. Oh nggih, Pajangan Bantul Yogyakarta nyuwun lagu gubuk asmara ing kenembang Mbak Tatin. Oh nggih Mbak Tatin gubuk asmara. Sugeng dalu Pak. Bucangik dari Pak Sugiono Polda Metro badhe nyekar kali Mbak Tatin tembang Sesideman. Matur nuwun. Ya, wah. Larise ra jamak-jamak nggih. Menika kula saking rombongan Sentolo. Ya, iki desane Tatin, desane Tatin. Nyuwun perjaipun Mbak Tatin. Pun pokoke sedaya rombongan. Ya ora apa-apa, kabeh pancen komplit kok. Ya. Matur suwun Mbak Elisa. Sami-sami. Didum ya saya kancane. Monggo Mbak Tatin. Ya kosike aja Mbak Tatin sik. Aja kowe sing ngakon. Ki ana langgum kan. Langgam kadung tresna ya karo lali janjine ya mengko didum pokok siji. Men sindene rata kabeh. Kadung tresna sena ya. Kadung tresna ya golek sinden sing kalem ya. Sing ora kokean polah ayo Tiwi aja meneng ya. Mbak Tiwi iki sinden ra tau omongan, ra tau ngopo-ngopo meneng wae. Kancane ning ngebis ya gojek ya meneng wae. Ngerti-ngerti semaput. Bareng digugah wis ra tangi ayo. Iya. Sinden kok nek ndi-ndi sangune sedotan apa kae? Apa karang bayine isih cilik ditinggal ngomah. Ditipke budene. Mula terus kudu dilongi. Ayo. Mangke ndak macet, Pak. Apa? Macet. Apane sing macet? Isinya. Asine. Ayo aja bocah iki mbutuhke asi kok ya. Mula kok kowe nggawa botol mlebu ning kamar mandi. Terus suarane mak cut. Iki yo ngopo ngrungokke. Aku ki sok kawe wonge karangan. Ya aku mau ning kono wis paduro sing jaga kamar mandi. Mergane tulisane kencing 2000, BAB 3000. Ya. Aku mlebu ki aku bayar 3000 ki seneni. Bapak ngopo? BAB 5.000. Loh, ha iki 3.000 Loh, mosok BAB enggak kencing kan mesti kencing. Oh iya ya. Lah ketang sithik mesti metu kaya ngono. Ya. Kadung tresna, Mbak. Mbak sapa, Mbak? Tiwi. Ya diaturake. No. Ya. Sindenku ki werna-werna ana. Ya, ana sing kalem, ana sing begijikan. Iya. Anting ki ya. Urung wiwit wayange wis polahe ra karo-karoan. Ya, monggo. Rina wangi tati ati Neno tanpa dar tanpa nendra saka ngendi iki, Mak? Saka Pring Surat Temanggung. Oh, Kotambaku. Nenone kayung yon marang selirane eno tansah kumawange
Yai Putri nganti kaya wayang golek iya ming meneng bae ngelih ya meneng marek ya meneng iya bareng gelem madang rong piring ayo ndatekke ya mak matur sembah nuwun Tatin nyotinyo gaweanmu tak tumpuk nang kene ya ayo jumeneng Tin ya pun boten budhek kok nih. Nah, iki
Sing tak nehi kewajiban ngedum karo kanca-kanca sinden kowe. Ngono aku sing milih lagune tak keke Ika, tak keke sapa liyane kok ndak kowe nesunya. Wong iki nek nesu lambemu eleke ra jamak-jamak. Iki kelawan pripun? Ah ya dipilih dhewe-dhewe iki lagune pangune dienggo Ika. Ya. Engko terus tok keke Ika ya sak duwite ora kok lagune tok kon nyambut gawe Ika duwite tok emplek. Ya. Ngono ya, Pak. Kok tak nehi separo. Tak nehi separo. Ya utuh, kowe iki nek karo kanca mbok ora kebangetan. Iya. Niki kan maca kabeh. Ora kon maca kabeh tok pilih lagu-lagune kuwi lho. Iya. Sing pantes dienggo kowe sing endi, sing pantes dienggo Ika sing endi, sing pantes dienggo Mbak Ayu sing endi. Ya. Niki lek nyekel mic piye, Nek? Iki. Cepet. Jepit kae kuwi nek ya iso ta. Jepit. Senengane. Tak pilih riyen nggih niki. Enten Sesi Demang. Heeh. Sing bawa Mas Karno ingkang nyekar Mbak Tatin saking Mbak Marlin PWKS Jabodetabek. Nggih, tambah meneh. Ya. Yo, monggo terus. Nggih, tembang kangen yang nggih. Dari Agung Oktaipin, anak Bu Saras proyek Kulon Progo Jogja. Nggih. Cekelke, Pak. Apa? Cekelke. Sing endi? Kertas. Apa gah oh ya. Lah napa? Tanggung jawabmu kok. Ya tak deleke kene ra apa-apa. Iya. Monggo. Iki diwaca kabeh. Ora usah diwaca kabeh lagune iki lho. Lewong. Terus. Gubuk Asmara. Terus. Niki saking Pak Polisi. Pak sapa Pak Sugiono? Heeh. Apa? Sesi Deman. Ya. Terus Napa melih nggih? Mudiar ora. Gubuk Asmara. Buka wis ket mau wis diwaca-waca kok. Lah enten kalih lho. Ya ora apa-apa. Nyo tambah iki nyo. Rengu. NB sik nyekar Mbak Tatin, rondo kempling modar ora. Ya kuwi kertase. Lah duwite? Nyo nyo nyo. Awak meh dikei kertase. Wong ming diseler 100 e kok cerewet iki. Lah weruhe. Roh apa wong Ora iki? duwite. Selama tekan Jakarta Linguyuh ya ming dompleng aku kok. 2000 ping ayo. Lah ora duwe receh. Ya, diatur aku. Sapa sing arep kok nyekar? Sik, Gubuk Asmara sapa? Gubuk Asmara biasane pun Mbak Ika. Ya, ayo Ik. Jaluk ditik Ik. Ya, ben. Saiki Nek nek loro lho, Gubuk Asmara loro. ora apa-apa ya siji wae apa Gubuk Asmara terus Gubuk Asmara meneh tenan entekke wektu. Maksudnya duwite lho. Duwite piye? Siji wae ya. Ya, siji ya. Ya loro ya ora apa-apa no. Bacine sing nyanyi ya. Oh iya. Keke ora malah. Ndi? Kuwi jebok dhewe. Waduh. Terus ngono. Ora ngerti sing Gubuk Asmara wis tak tumpuk Sesi Deman, tak tumpuk Rengu, tak tumpuk Embuh. Milih Iya. ya. Dicek. Aja njukuk sing akeh dhewe lho, aja lho. Sing endi sing gubuk iki? Ya wis engko. Engko Oh, ya. gampang, sing penting Gubuk Asmara. Lah kowe ngapa ngadeg? Lah mbok, ngapa Pak? Ayo ngancani wong kuwi iki statusnya sing dijaluk kowe. Sing nenang sik renang ngantian. Napa? Sing nyanyi Mbak Ika. Kok pikirane tekan renang lho. Pak Seno. Ngapa? Sadar Pak, sadar. Sadar aku. Wis kebayang wingi lho ndelok angguke lho. Wow. Soale oleh joget nang ngarepe deknen makno. Walah. Gial-gial ngono to, Pak. Atatin ya bekas penari angguk kuwi. Nggih. Asli ra ngampus. Kowe mbiyen yo ngono kae, Mbak. Nek aku ora tak nyunyukke ngono ora. Lah mbok dinyunyukke. Mah, Kaya geni ya. Ya dibawani. Ya. Nyingkar nyingkur. Wiwitane. Napa, Pak? yo, halo. Nggih. Halo. I love you too. Love you. Love you. Yo. Anteng. Ya. Wiwitane nyingkar nyingkur.
ningsem yen ke mutan neno lelampahan kang tresno tulus nadyan nengku buk as moro ya mangga Mbak Ika yo apa? Langan apa nang kene ngadeg? Wis ta, kowe iki meneng wae iki kok sampe dikon ngono kok. ah nggih Joget barang ya entuk kok. Cek njupuk sawer sih. matur nuwun Ya. Nek, mangga.
Ya karo kowe diri-diri arep dalok ora? Mana yang lain mana? Kayak mojok Lah kowe terus. joget ora e? Joget ya. Kok ora krasa? Hah? Ora krasa. Ya engko tak kerasake. Oh iya. Ya, Lanjut mangga. ya. Cadatan sakjroning ati. Datan luntur saya meraati. Aku kowe dadi karma. Matur suwun, Mbak. Ika sing wis kemareng lagoke pamundhutane Mbak Tatin. Ya. Tatin mung kon joget mung kon ngadeg diloe. Kowe lakukan apa iki? Ya Ayo. mati gaya nek ora joget. Apa? Nek meng meneng wae mati gaya. Ayo kowe iki tampil ning panggung iki gaweanmu ngopo? Ya ngono. Mula kowe tak nei mungsuh-mungsuh sing kira-kira kowe iki iso takon, iso ora mung nembang tok sinden ki ya diwajibke takon piye kok iso kaya ngene. Lah, saiki kowe tak nei wektu takon karo pemunden kowe ngeminanting pakurmatan sapa? Pak Kondang Sutrisno Modyar Tatine kaya. Monggo, Pak, tindak mriki, Pak. Turuk. Monggo Bapak. Rasa cedak-cedak. Iya. Mumpung Mas, Napa? mumpung. Ampun ngoten, Pak Ono. Ibu kok sampeyan niku ora. Oh, mboten napa-napa. Oh, nggih. Sugeng dalu, Pak. Nggih, sugeng dalu. Pripun dawuhe napa niki? Pun kula sampeyan ajeng tak ampun takon kula, Pak. Niki. Men mudar niki. Iya. Iya. Nek takon kula, Bapak nek anu tanglet kula niku tetep sampai sekarang itu masih heran. Ya, kok heran piye? Bukan karena panjenengan menika minangka dados ketua umum Pepadi Pusat. Ya, kathah lho ketua umum Pepadi Pusat ingkang nuwun sewu kirang Pepadi-pepadi sanesipun kirang inggihipun tanggung jawab babagan wayang. Nanging nuwun sewu Bapak menika pengusaha tapi sayang utawa tresna kalian wayang, hampir separuh hidup panjenengan menika dipun dedikasikan untuk wayang. Ya. Marakas kene iki pendak-pendak eneng wayang iki panjenengane nok, pendak-pendak eneng wayang panjenengane. Nganti aku tahu total-totalane hitung-hitungan karo sik Duwer sapa? Duwer kancaku kuwi luar biasa. Nek nganti panjenengane ora tresna karo wayang iki terus wayang saiki arep ngopo? Ya, ngono ya, Mak. Niku yang mendasari napa, Pak? Yang mendasari awalnya pertama memang saya suka, Mas. Nggih. Tapi yang kedua memang ini amanah. Oh. Dulu dari orang tua saya, dari bapak saya. Sampai ke wetu artinya sampai zaman sik duwe gamelan wayang nggih wayang mung sithik. Aja sampai adol wayang nek memang ora enek nggo mangan. Sampai seperti itu dulu bapak saya pesan. Nah, terus saya hanya berpikir kalau bukan kita siapa lagi yang akan melestarikan wayang, karena memang ini warisan daripada nenek moyang kita, artinya itu, Mas. Itu yang mendasari saya. Awalnya memang saya seneng, saya tukang nonton wayang, Mas, sebenarnya bukan karena apa, tetapi saya punya memang angan-angan dulu, cita-cita saya bahwa nek kita mau melestarikan suatu budaya khususnya wayang kulit, kalau kita tidak punya
sumber atau yang menopang, yang tetap atau mungkin yang untuk menopang untuk pelestarian budaya ini rasanya sangat sulit kalau kita akan tetap hanya mengandalkan pemerintah. Jadi saya memang sudah niat bahwa sebagian rezeki kerja memang sebagian kita sisihkan untuk wayang. Jadi memang di dalam manajemen sudah tidak ada lagi seperti contohnya kebetulan kakak saya juga memang wong seneng wayang, jadi untungnya sebagian tinggal nanggap wayang, tinggal seneng-seneng. Nah, apa yang saya jalankan, apa yang saya rasakan selama ini bukan semakin kurang, alhamdulillah saya semakin menambah. Amin, Pak. Nah, itu karena memang kita jalankan dengan ikhlas, walaupun kadang kolone nggih ngersula sithik-sithik niku nggih enten wajar. Ngoten Mas. Tapi malam hari ini puncaknya Marakas, saya pikir pernah dulu Marakas lakon Sombo Juwing Pak Mantep, tapi kayaknya kalah pada malam hari ini. Memang ini luar biasa. Saya kepingin Kiseno malam hari ini bukan cuma 17.000 Mas, saya tunggu moga-moga tembus 20.000. Artinya memang amin. Nah, mungkin penonton memang sempat bingung, Mas Seno mayang kok nganggo cara solo. Nah, memang ini tak tantang Mas, saya yang nantang. Karena apa? Saya tahu persis Mas Seno adalah sudah teranggap putranya Pak Mantep Sudarsono. Itu betul. Nek sampai mayang raiso kaya Pak Mantep, coba kita tantang. Akhirnya ya kita tonton bersama pada malam hari ini tadi bagaimana Mas Seno sore tadi sabetan Raja Molo kaya apa, luar biasa gitu. Itu yang pertama. Yang kedua, saya kepingin antarane Yogyo Solo tidak ada pemisah, mung perkara beda keprak. Nggih. Nah, artinya bahwa ya ayo keprak Solo ya kita nikmatin, keprak Yogyan ya kita nikmatin. Artinya Pak Keliran jangan terpaku pada itu. Gitu. Itu yang kita buktikan bahwa penonton Marakas bisa terima kok Mas. Betul-betul pada malam hari ini saya yakin pasti menikmati pagelaran wayang nyanjenengan sing biasane mung metune bagong ngerol. Niki engko durung engko tetep ngerol bagonge, aja kuwatir. Engko ngerol par kesuk mane aja do mulih dhisik. Ngoten. Nggih. Tenggane ngantos masternya mudhun panggung. Ben tele-tele engko nek njaluk foto. Nah. Pun nggih Mas niku. Nggih, kula dereng lho, Pak. Nah, pripun? Ora ya. Satu hal ini kan tahun pertama nggih mriki untuk Hari Wayang Dunia Nasional. Nasional. Nggih ta, Pak? Untuk tahun kedepannya apakah mau nanggap Pak Seno lagi atau enggak? Oh. Anjen sinden cangkeme elek. Jenengan kita tawake malah. Ora usah tok tawake wis. Iya, Mas Seno niku nggih, Mbak. Nggih. Krungu Marakas niku sampai kemarin bulan puasa mbok tekne. Marakas sih kaya ngopo to? Memang ini sudah jadi idolanya para teman-teman seniman dalang. Jadi wayangan di Marakas kaitannya dengan Hari Wayang Nasional bukan pada tahun ini, tetapi kita sudah 3 tahun yang lalu setiap tanggal 7 November kita sudah lakukan pagelaran 3 malam untuk dalam rangka pemerintah saya memperhatikan pengajuan saya bahwa sudah berjuang selama 13 tahun, bukan waktu yang pendek. 2003 sampai 2018 niku 16 tahun. Okay. Nah, perjuangan kita selama 3 tahun terakhir sampai kemarin 2018 pun kita detik-detik akhir 7 November belum ditetapkan. Tetap aja kita tidak akan ada bosan-bosannya untuk melakukan pengajuan Hari Wayang Nasional itu. Yeah. Jadi saya tidak mau bicara Hari Wayang Dunia. Nek wayang Hari Wayang Dunia itu enten tanggale dhewe mangke. Itu memang ditetapkan nek mboten salah wulane April. Ngoten lho.
Gitu. Oh, berarti ini untuk yang tanggal 7 ini Hari Wayang Nasional memang sudah ada kepresnya nomor 30 yang ditandatangani oleh Bapak Presiden pada bulan Desember kalau nggak salah tanggal 11. Itu, dan itu satu-satunya hari yang ditandatangani oleh Bapak Presiden di hadapan minimal 40 budayawan. Sini ini kalau Pak Parmin. Itu di hadapan 40 budayawan. Itu bukannya kok tiba-tiba Pak Jokowi menandatangani, itu tidak. Semua sudah dipersiapkan dengan baik, saya yakin itu. Jadi memang cari momen yang pas pada saat itu memang baru merintis kemajuan kebudayaan. Begitu. Jadi 7 November kita tidak usah ada orang lain yang merayakan Hari Wayang Dunia, monggo. Yang penting demi wayang. Tetapi yang saya luruskan bahwa 7 November itu yang pasti sudah ditetapkan oleh Presiden bahwa 7 November adalah Hari Wayang Nasional. Ngoten Mas. Nggih, Pak matur sembah nuwun. Ya, wah luar biasa no. Ya, nganti terenyuh ngrungokke mengendikane Pak Kondang ya sing separuh hidupnya didedikasikan untuk wayang. Ya luar biasa ya, Mak. Ya wis tin kowe rasa takon meneh. Lah nek perkara Mas Eno, Mbak. Nggih, pripun, Pak? Kula niku pun duwe tanggalan Februari kalian April. Nggih. Nek Januari malam Minggu napa Desember malam Minggu sing kosong kula kei job bengi niki. Jobi wonten sing kosong mboten? Calon penanggape enten teng mriki dalu niki. Nggih. Dilalah kok sing kosong Desember napa Januari malam Minggu. Niku saya wonten sing kosong. Sing jelas kula pun ngeplot Februari nek mboten rasa tanggal 12. Nah, April mangke kembali lagi ke Marrakas, Mas Eno akan tampil di sini lagi. Gitu. Nggih, matur nuwun. Kowe kupingmu rungokno kuwi. Napa ta? Senengane kok ndadak nawak-nawake nakok-nakok. Janjenengan seneng mboten nek pentas nang kene? Ya seneng, pendak aku sowan mrene. Pak Kondang ki mesti ndelok raiku. Oh. Dadi aku anggere ketemu Pak Kondang pertama ki raiku tak gawe sedih banget ya. Terus karo Pak Kondang diparingi jobnya, Mas esuk tanggal iki. Wah, langsung ceria. Kok dadak kowe takon ora. Nggih, menegaskan mbok menawa sesuk tahun depan ya Pak Seno lagi. Dalang gitu. itu banyak. Ya beliau itu ketua Pepadu. Tidak mesti pada tanggal 7 November karena Marrakas ini setiap 3 bulan sekali minimal akan ada pagelaran wayang. Gitu. Jadi nek andai kata besok tanggal 16 ini masih diizinkan dipakai, ada wayangan di sini. Tanggal 23 masih disambung ketoprakan di sini. Oh. Jadi bukan hanya di sini hanya ketoprak, wayang orang sudah terbiasa, ludruk juga tampil di Marrakas sama penontonnya seperti ini. Gitu. Nggih, matur sembah nuwun Pak Kondang. Ya, wah. Berarti hari 7 November kuwi hari wayang nasional. Ya. Niku pun mboten iso diowahi Mas. Pun sudah baku karena memang ada kepresnya. Jadi nek sing lawan tanggal 7 November nyebut hari wayang lain niku nglanggar pemerintah. Ngoten mawon pun. Nggih, Pak. Nggih. Hari wayang nasional. Ya. Nggih, pokoke awak dhewe ya melu nulat karo panjenengane no. Ya nek iso ya makni ya anut karo kekuatane awake dhewe. Ya kaya wingi ora wuyoja ya pemerintahe ora nuwun sewu ora ana sing anake hari wayang nasional. Ya awake dhewe uyung-uyung karo kanca-kanca penabuh nganake hari wayang nasional. Ya karo tim streaming. Ya taun ngarep muga-muga ya iso nganake hari wayang nasional. Ya ngono ya mak iya. Karo panjenengane nek pancen wis nyemplung ning nggon dunia wayang ya kudu lahir batin kudu wani klebus tenan. Ya pancen kene nggih. Matur suwun Pak Kondang. Ya matur sembah nuwun. Ya Tin. Napa Pak wonten dawuh napa? Pun cekap nggih Mas. Nggih. Napa mangke Pak Bambang kedu rengeng-rengeng niki nek mboten Pak Bambang rengeng-rengeng nggih mangke. Nah, munggah pun beres nih. Monggo ha iki. Kula tak mudhun gentenan. Nggih, matur suwun. Ya iki ya diduetne ben duet. Pak Bambang ki ya nuwun sewu. Marskal apa? Ki tak wacake dhisik ndak kleru le nyebut pangkat. Nah, Bapak Marskal Madya Purnawi. Kowe lungguh, Tin.
TNI Bambang. Wedi aku karo kowe. Lah pripun mboten purun kalih kula. Melenuke kuwi lho. Loh, napa? Wis ning kono aja terus. Nggih. Pripun Mas Monggo, Eno? Pak. Pripun, Mas? Nggih, men ora kesuwen wau ngendikane Pak Kondang wis sampuh ya. Nggih. Dicatet Tin, ping pira mau janjine? Ping napane nggih? Re ditimbal rene meneh. 3 bulan sekali ya. 3 bulan sekali. Ya. Karepe. Ya wis matur nuwun karo Gusti Allah ya. Nggih. Nggih ben ra kesuwen Mas Eno. Nggih, Mbak. Apa iki, Pak? Derek Kondang? mawon. Ya. Mangke sisa-sisane kula anu papake nggen anu goro-goro. Ya. Oh nggih. Ya, coba bawane Asmarandana ning tiba bersih desa iso, Tin. Bersih desa. Heeh. Bersih desa pelok barang nggih. Kowe kok klecem-klecem to cedak aku ki. Lah pripun ta, Pak? Kae lho do diingetke penggemarmu. Kowe mau nggih I love you too ngono ya. Iya. Ah, Lah mereka bilang I love you. Nggih, monggo ditinting. Mangga. Nek ora apal dikandani ya, Tin. Nggih. Kekarane wong agrami. Oh. Marskal ngono. Pas mboten niku. Pas, Pak. Nggih, sampun pas. Pilot lho iki no. Oh, pilot iki. Ballpoint. Ballpoint dengkulmu melocot kuwi. Pilot ki sopir pesawat kok ballpoint. Iya, iya. Tutup benda tutup rupa orang sing nyawer ya, Tin. Beda karo kowe ya. Lah pripun? Nek niki kedune jenengan napa? Oh, aku nyawer kowe. Nggih biasanipun nganten nika. Nggih ta? Ha iya. Nek mboten berarti nganu ora biasa. Sok Februari kowe tak sawer kowe ya. Kok nenggo Februari? Oh iya. Februari. Takono kuwi takono. Februari Pak Bambang nimbali awake dhewe. Oh, nggih ta, Pak. Heeh, neng ndak anu dusune Dalem Tabun. Tabun. Oh, wonten Jogja. Heeh. Oh, nggih, siap. Jolale dicatet ya. Nggih. Nek Pak Kondang pesen wis isi, Pak. Ngono ya. Nggih. Hamong ati pawit Ojo seru-seru ngandani nek ketok ora apal aku. Hah, kowe mau? Luput pisan kena pisan yen gampang luwe Elisa. Elisa. Nggih, Pak. Pak Kowe ora Bambang. kelingan Elisa saya. Oh, tasih kemutan kula. Oh iya. Enten apa kalih Elisa? Zaman cilikane takono Mas Eno. Sabamu nendi coba? Magwo. Cilikane Elisa ki sampeyan daleme Pak Bambang. Nggih bareng gedhe kemayune ora njamah. Biyen dek cilik le ngedusi Pak Bambang. Iya. Napa nggih? Heeh, bareng gedhe arep didusi angele ra jamak-jamak. Oh. Tekan kan iki mau. Yen hangel ke langkung tan kena
arto ya kur iki ya kur ya kur ibu-ibu nggih kowe tetep ngadeg Tin ya bersih desa mangga ya yuk matur suwun Mbak sukses selalu wayang makin menapa tangkar tumangkar benjang tahun ngarep ditanggap Pak Kondang ping 5 amin matur nuwun matur sembah nuwun dalu menika nggih wonten Pak Presiden Yunima nggih rawuh kaliyan Ibu nggih matur nuwun nggih matur nuwun cekap nggih nggih Pak Bambang matur sembah nuwun nggih sawerane ora ya mboten satu guyu matur nuwun nggih matur nuwun Pak Mang pistol bathuke mawon niku Pak